Dadi wong gedhe yen ora ana wong cilik ya repot. Semono uga wong cilik yen ora ana wong gedhe ngibarate padha karo sapu ilang taline, bakal ora garit, ora ana panutane, rasane sing padha gelo lan padha cuwa. Kuwi kudu dikendhoni. Legowo. Legowo. Nggih. Lila. Nggih. Semono uga sing entuk kemenangan ya aja dupeh. Nggih. Ada ngelingi samubarang kang kumelip ana lumahing mikur pelangit iku bakal owah gingsir ora langgeng. Dadi wong urip iku sak temene mung mampir ngombe mula yen eling kang kaya mangkono mau sepira tok gumebyar gemerlap lan endahing dunya ora wurung bakal ditinggalake. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi. Nah, derek nyangkul padi meneh. Nggih, Pakde. Niki wae pas nggih. Wah, nuwun. Golek tombo adem. Nggih. Niki wae pas Jawa terus daripada nganggur nggih turu sore nyangkruk mawon. Nyangkruk karo padi. Nggih. Umo nggo tombo ngantuk sambil ngombe wedang bubuk. Nah, seperti biasa niki hari malam Sabtu nggih Pak. Kliwon. Damel carita sing dereng subscribe video teng YouTube. Nah, dereng subscribe channel Padepokan Tirta Rasa monggo di subscribe riyen dan di like riyen Pakde. Dan seperti biasa niki kula wonten pertanyaan. Kados sing ngoten Pakde. Ngono. Nggih. Wonten pitakone. Wonten niku lho Pakde, wonten tetembungan Pakde. Betul tetembungan ngeten. Sumila ing ampak-ampak. Urip dadi jenak lan kepenak. Sirnaning reretu jagat saisine manggih rahayu. Niku maksude dos pundi ini Pakde? Wah, apik banget ya. Nggih. Lah kula nemu-nemu niku Pakde. Nggih. Ya apik banget. Nggih. Iku ya tetembungan niku pancen wiwit kuno ana mula ya njur dadi budaya. Nggih. Budaya pepenget ya. Ngono. Dadi diarani sing dikarepke ampak-ampak iku sak temene derenging pikir wong dadi peteng. Derengi napa Pakde? Oh, derengi nafsu. Dadi sangka apa ya sinurung karep sing lek cara tembunge saiki bocah saiki ya sing menggebu-gebu. Lek wong biyen ngarani cara desa ngontok-ngontok. Oh, nggih. Lah sumilaing ampak-ampak urip dadi jenak lan kepenak. Nggih. Saiki ngene lho. Apa to kok nang kono disebut ampak-ampak? Dadi ampak-ampak iku ngibarate kaya mendung metengi uripe manungsa kuwi mau. Nggih. Dadi ngono, sangka derenge karep uripe dadi peteng. Lah nek iku iso sumilak wong iku uripe dadi jenak lan kepenak. Saiki contoh, iki mung contoh ya kale. Kaya sing mentas wae kelakon. Kabeh sedulure dhewe wong sak negara nindakake ya kuwi sing diarani cara tembung saiki pesta demokrasi, pilihan umum, pilkada dhewe. Lah iku Pakde mresane ana TV kan yo saweneh
pendukung Nggih. pendukung partai apa Nggih. utawa calone sapa antarane siji lan sijine ya toh Nggih. kuwi kan padha duwe pendukung. Nggih. Lah ning kono kan ceritane sing ngibarat jago tarung mesti ana kang kalah ana kang menang. Lah rehne pendukunge sedulur sing lagi kalah kuwi kan sampun ampa-ampa. Ya toh. Dadi kedereng, dadi peteng, akhire njur sok dadi congkrah. Tukaran. Nah, Nggih. tukaran hubung kubung-kubungan ya wis nang kono wis apa wae sing wong jenenge kedereng rasa peteng dadi kesaputen ampak-ampak kuwi mau dadi panindake kuwi wis ora karu-karuan. Makna kena diarani cara galange ngarani buta buteng dadi buteng. Nggih. Buta buteng betah nganiaya gawe cilakane pepadha ngono kuwi. Lah ning kono ya ta dadi sawetara wektu iku dadi rusak. Nggih. Lah ora beda kuwi uga kena disebut reretu. Reretu. Nggih. Reretu ki resah, tumindak sing ngresahake, sing nyusahake. Nggih. Nah, ngono iku. Lah sak temene kuncine kedadian kang kaya mengkono iku mau kapinujon wong kang padha lali. Lali Supe. ade diarani wong lali terus lali sembarange ya toh nganti tumindake wis ora karo-karuan lah. Rehne iku kalebu wis isining jagat. Ana becik, ana bungah, ana susah, ya toh. Nggih. Ana menang ya ana kalah. Nggih. Mulane tetembungane wong biyen yen antarane reretu kelawan ampak-ampak iso sumilah kuwi uripe wong mesti bakal dadi jenak lan kepenak yen reretune wis iso sirna. Nah kuwi bakal kepethuk rahayu dunya ya rahayu akhir sak isining jagat iki. Mulane ya ta Nggih, Pakde. mulane rehne iku barang wis kapungkur ya ta wis kelakon Sudah terjadi. nah Nggih. mulane rasa-rasa sing padha cuwa ya ta rasane sing padha gelo lan padha cuwa kuwi kudu dikendhoni Legowo. legowo Nggih. lila Nggih. semono uga sing entuk kemenangan ya aja dupeh. Nggih. Ada ngelingi samubarang kang kumelip ana lumahe bumi korpe langit iku bakal owah gingsir ora langgeng. Dadi wong urip iku sak temene mung mampir ngombe mula yen eling kang kaya mangkono mau sepira to gumebyar gemerlap lan endahing dunya ora wurung bakal ditinggalake. Mula rehne Gus padha kelakon ya to kudu bali marang guyub rukun supaya ampak-ampak ben sumelak uriping manungsa ben padha jenak lawan kepenak retu sirna lah jagat saisine dadi rahayu. Nggih. Neng kono nek antarane sing kalah lawan sing menang sak pendukunge wis padha guyub rukun banjur
gumolong tekad sawiji yaiku bangun negara, Nggih. bangun manungsa, nindakake wulange agama sak wutuhe ben tinemu rahayu, adem, ayem, tentrem, jinem, njur dadi sukem. Nah, nggih. Iku kena diarani tetembunganing para kuno lan para wong tuwa, para leluhur dhewe ku mau panjen wiwit biyen nganti tekan saiki kabeh mau dadi kasunyatan. Nggih. Dadi wis ora kena diselaki. Ngono kuwi mula wong kuwi gundelan kesadaran ketabahan kuwi wajib supaya lalakon-lalakon kang ora dipengenake karo sedulure dhewe kabeh sak negara iki aja nganti kedadean rusak-rusakan sing nganti nyusahake kabeh wong sak negara. Kalau rukun ngoten kan nggih. Iya toh, Enggak wong bersatu jenenge ngoten. rukun gawe santosa, cerah gawe bubar. Nggih. Mulane wong saiki ngendi dalane ya toh, wong sing kalebu menang iku termasuk entuk palungguhan lek wong rakyat meluk iku dadi wong gedhe lek nyebut dadi wong gedhe yen ora ana wong cilik ya repot. Semono uga wong cilik yen ora ana wong gedhe ngibarate padha karo sapu ilang taline bakal ora karet ora ana panutane. Mulane yen kang kapinujon urung pinarcaya menang karo sing wis menang ku mau bisa rukun, bisa guyub ya toh. Negara saisine bakal dadi indah. Ngono kuwi. Jalaran apa? Wong antarane wong cilik karo wong gedhe sing padha pinarcaya sing lagi padha ketitipan panguwasa kuwi bisane kukuh, bisane rusak ngayati pembangunane negara kuwi yen padha guyub rukun yaiku nggambarake kena diarani panunggaling kawula kelawan Gusti. Duwing kawula Gusti. Nah iya, dadi yen ora manunggal sing gedhe ya ora bakal iso kelakon nindakake pegawean lan kewajibane. Nggih. Lan duwe tugas semono uga wong cilik. Wong cilik yen ora ana sing dadi panutan, dadi paugeran ya bakal repot. Nggih. Terus jenenge negara tanpa aturan, tanpa tatanan. Lah itu jenenge negara apa? Kuwi Memang butuh ada yang memimpin, ada yang mengatur nggih Pak. iya, ngono kuwi. Memang harus seperti itu. Jadi ini wau nggih wonten hubungane kalih jembuing kawula kelawan Gusti ya. Iya toh, panunggaling kawula kelawan Gusti. Dadi lek wis manunggal golong gilik ati nalar pikirane njur hulu bis kontrol baris, iya toh. 1000 bareng maju, sak yuta bareng mara, ya. Sorak gempiang bareng tumandang, ya toh. Nandangi pakaryan budidaya ajune nusa bangsa lawan agama. Nggih, terjawab Pak. Dados niki bisa dicaken teng misale Pak, supporter sepak bola. Oh ya iya. Kan sing rame kan ngoten niku Pak biasa. Nggih. Wah iku sing jan paling rawan karo ya. Biasane tim lek kalah ngoten sawur. Iya toh ono TV ngono kae. Nggih. Ngono kuwi. Jadi kalau boten rame maksudnya damai ngoten kan ditinggali kan Iya. kalau damai ya. Cahaya Ini adem. adem. Nggih.
Entem ya ta. Nggih. Arep lungguh ya enak, Nggih. jenak nontone ya ta. Nggih. Tur kepenak. Dan aman ngoten Pak. Ya. Nggih. Nggih, nggih. Nah, nek Lek ampak-ampak sumilak dadi jenak lan kepenak ya cilikane ngono ku mau Nggih. ya ta. Ora retu padha sirna dadi rahayu tegese slamet nggih. aman ora ana apa-apa. Nggih. Jadi kita lupakan kubu pendukung A, kubu pendukung B, Wis ora kubu pendukung C. Kita bersatu. ora perlu kotak-kotak, Nggih. ora perlu bedake suku, Nggih. bedake agama, Nggih. bedake rupa, kabeh rinangkul padha iki padha-padha matuke Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya padha mat sinamatan ling tinelingan padha dirangkul guyub rukun Nggih. dadi siji. Terus sing ngoten niku nggih Pak De. Niki mungkin kalau takut malih Pak De. Jadi istirahat riyen. Nah, niku pas adzan niku. Ya, Nggih, kita matur sembah nuwun niki Pak De. ya wis Sudah dijawab pertanyaannya.